sang anjing langit kelap katon lerkin canging ngalis risang maweh gandrung barang katuluker moyak mayik saking tias balewor lumaresang kandrung duh harisu mitra tanaya parandreh kabeh sining wana badhe tindak pundi Den Ndara Permati Kakang Badranaya jadu-aduh saka lakuku Tripalungguhan iki Kakang Mas Bratasena ginanding astane ingkang tengen budal marang Mandura bakal kapacak mongko dadi jago kasepuhan Mandura tetandingan kelawan jago saka Sengkapura semune ana bab ingkang sinandhi magepokan kelawan reka daya sandi upaya ingkang ditindakake dening wong Sengkapura gandeng dika niku yektine nggih tedhak turun darah Mandura sampun saktrepipun menawi bumi sampeyan Mandura sakjroning bebaya sampeyan cawe-cawe yen mekaten monggo kula dherekaken Gus mang percaya sedya tekad sampeyan lan rakamu Bima niku hanjok marang rahayu mesti badhe manggih widodha wilujeng Den lindu getar bumi konjing bang kumaluduk guntur katok mokang jolonidi lumembak banyuku mambang tu sang Wisnu Bathara ingkang mapan wonten wingking dika niku jago saking kasepuhan Kraton Mandura Paman Grasena
Nun inggih nggih. Menika lare saking Gunung Saptawarga naminipun Bratasena. Menika lare Mandura inggih darah Mandura. Patukur Gandeng Jago sampun sumadya lan manut pangandikanipun Kanjeng Rama menapa kemawon ing dados panyuwun kula badhe dipun pinangkani. Men saya gumyak, men saya gayeng, men saya regeng kedah mawi totoan tur totoane Burmanuk. Maknanipun kados pundi nggih? Upaminipun kok paman Surati mantra ingkang kalah, kula mangke pasrah bongkokan kamukten Sengkapura sawetahipun kula aturaken Rama Dewaji. Yen perlu kula tambahi gulu kula kosok angsulipun. Menawi jago saking kasepuhan ingkang kalah, kersa mboten kersa Rama Prabu Basudewa kudu lunga ngadeg ora kena nggawa bondo, tegesipun Keraton Mandura dados regeman kula. Yektosipun kula sampun ngraosaken bab budi nista tindak candala ingkang mangtindakaken ora perlu kakehan cangap. Monggo enggal diwiwiti liyane jago mudhun saka panggung.
Paman Surakarta. Baris pisan randuga ngono. Ora ngerti sangkan paraning bilai sing tak jago-jago parandene malah gawe isih. Jengandika ngletak Paman Surati Mantra. Wong Mandura. Nadyan kaya ngapa lan kepiye yen jagone kalah botoe maju. Saanane menungsa babati kulumu. Yektine anggenku nganakake adu jago mung bakal goleki wong bule. Kowe cetha lamun ta jenengmu Kakrasana. Nadyan kowe ndelik ana kendhite jagat tetep tak goleki. Merga kowe klilip mungguing netra anggenku bakal gegem negara Mandura. Kowe mati aku Wibawa. Tenan kowe kongso. Cetha lamun ta kowe bayi sing ora kena ginawe becik. Aku ngurip-urip kowe padha karo ngingu karo anak macan sing jenenge Gogor bareng gedhe ngerah karo sing ngopeni. Kowe ora kena ginawe becik diwenehi ati parandening raga rempelo. Ngerti patrakmu kaya ngene lair cengerak gecek mutar apa? Ha? Hey! Yay! Wow! Oh! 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 Ah! Mau wong bule saiki wong kuru ireng cemani. Kita amung mesti kowe. Narayana kowe.
adu arep karo aku padha karo ula marani gepuk. Nadyanto kaseser ing yuda nenggi Sang Narayana. Hawane satriya ingkang tan mundur ing geguntur tan mendha ing bebaya. Kawis tinggal tingkem netra kekalih ana daya pangaribawa abang mbranang ingkang mijil saking dadane Sang Kesawa. Hanenggih pusaka pepetingan senjata cakra lepas kebat kaya kilat kesit kaya tatit ngenani janggane Sang Kangsa diwambyar dadi lebu. Syukur kunjuk marang kemurani Hyang Agung. Jagat Mandura sing wingi letuh kebak trenyuh lan tintrim samangke wis tentrem. Lan mruhanana kulub yektine Kakrasana Narayana Bratajaya ki dudu wong saudon saurupan nanging putraning Sun ingkang Sun titipake ana ing Widara Kandhang diglowenthah dening Demang Sagopa. Apa to sebabe kaya mangkono? Pamriye men kowe sinau rekoso cedhak karo para kawula, ngerti karo panjrite para dasih. Dene pangajape pun Rama lamun ta jeneng sira gegem panguwasa printahmu adhem kebak tresna asih marang para kawula kabeh.
Muninggih Kanjeng Rama sembah pangabekti kula katur. Sungkem kula katur Rama. Bektiku katur Rama. Ya, Akrasana Narayana Bratajaya wis ndak tampa. Pripalungguhan iki pun Rama wis ngrumangsani lamun to ngibarate srengenge wis jliwar ning jagat kulon sing tegese ingsun bakal lereh keprabon Kakrasana sing ndak gadang-gadang sing ndak kudang-kudang nerusake keprabon lan Narayana tak kudang-kudang opor bebek cukup awake dhewe aja mung jagakake warisan tinggalane wong tuwa nanging tanganmu krembyahna sikilmu jangkahna paton uripmu nduk tanduri karo kautaman mesti pengiran bakal mulyake kelawan uripmu Narayana. Sapada milik Anglati Puspita medemendang kang warni Iwang Candrawus mangklung gunung wancine gingsir gumanti ing ratri dadya rahina sawung pluro hamelungi wancine os gagat enjang Hyang Surya cahyane kesi kawula nuwun sewu pukulun Bathara Narada sarawa paduka wonten ing setinggil negari Mandura yektosipun andadosaken kejoting manah kawula pramila sembah pangabekti kula kunjuk sandhap padha paduka pukulun alah dalah berkenjang Pak Pong Warudaya slere buntute aclekater ya Kaki Prabu Basudewa banget panarima ulun dene semono anggenmu paring pakurmatan marang dewa ora liwat pangestulun wae tumrap lawan jeneng kita Haryasada. Kawula ninggih kula tampi tangan kula kali mugi andadosaken jimat
Nyuwun pangapunten wonten wigatos menapa dene tanpa paliwara paduka rawuh wonten ing Mandura. Yen tetila kula pun Basudewa nandhang lepat sarta dosa sampun ngantos wigih ringa-ringa paring pidana dumateng kula menawi badhe kacemplungaken wonten ing kawah Candra Dimuku kula mboten badhe swala Pukulun. Dalah Basudewa aja kadung ati bela panampa. Dewa ora bakal paring pidana marang titah yen ora cetha dosa lan kaluputane. Merga panguwasane dewa ki ora kinarya gada. Yektine ulun mung melu mangayu bagya merga pepeteng ingkang wis dadi padhang. Merga saka pakartine angkara murka ingkang serakah dakah-dakah Baswara Kangsa ingkang nedya nekem bumi Mandura samengko wis sirna margalayu merga kaprawirane Mutiara Mandura Sinarayana. Kejaba saka kuwi ulun uga melu mangayu bagya kakrasane ing bakal sumulih keprabon mongko dadi ratu ning Praja Mandura ya mung ngene nggih. Yektine wong dadi pangarsa, dadi pimpinan, dadi ratu kuwi ora mujudake bebungah nanging amanah sing tegese duwe tanggung jawab abot tumrap rahayune wong sak negara. Mula ratu lan satriya sing becik kuwi kudu sugih kepinteran, sugih kadigdayan sarta sugih lelabuhan ingkang utama. Sugih kepinteran tegese ratu lan satriya kudu mumpuni ing kawruh apa wae. Angka loro sugih kadigdayan ratu lan satriya kudu surasekti mandraguna supaya negarane wibawa ora dicamah dening hambek angkara murka. Lah ingkang angka telu ya kuwi sugih lelabuhan. Mula para pinter paring dawuh wong sing apik kuwi sepi pamrih rame ing gawe. Tegese nadyanto tumindak makarti hanjok marang utamaning budi piguna tumrape wong liya ning aja pisan-pisan ngarep-arep bebungah apa-apa. Lan yektine urip sing bener ki tansah rukun. Lah rukun ki kudu dijiwani dening satriya kuwi mau merga rukun ki ora mung karo wong liya, piye carane rukun karo awake dhewe, rukun ing antarane ati, lati lan pakarti kudu rukun. Tegese mahambek bawa leksana yen iya ya iya, yen ora ya ora. Inggih kula ngaturaken panuwun ing tanpa upami. Nah, kejaba saka kuwi Bruhanana Tripalungguhan iki genti kahyangan ingkang ketaman gonjang ganjing. Merga pakartine setha ingkang ditindakake dening ratu saka Dwaraka Kawestri ya saka Dwarawati Purwa. Ya kuwi Prabu Yudha Kalakresna ingkang barang ngamuk ana ing Suralaya kepengin ya kuwi nglenggahi dampar kanarendrane para dewa kepengin nguwasani kahyangan Suralaya. Nadyanto para dewa wis makarti tumandang lan jumangkah parandene ora ana sing mangga kuliya kabeh padha kalang kabut. Manut pangandikane Adi Pramesti Guru kudu minta sraya golek jago. Lan jago iki mengko ora konjur banjur gembela sirahe. Iki lho jagone dewa. Yektine carane dewa ngangkat derajate menungsa ya dituding dadi jago. Jagone ora ana liya kejaba mung putra kita Sinarayana. Saritane satriya lenuwe kang mardi mring kautaman tan pegat mring pangestine ngesti hayuning kayun pinesu tapa brata wah jagat Dewa Bathara ya jagat pangestungkara Pukulun semanten pakurmatan agung ingkang paduka paringaken dumateng kula lumantar pun Narayana tartamtu kanthi bombong birawaning manah anak kula sawetahipun kula aturaken Narayana aja mung bisa nglabuhi karo negaramu nanging bisa labuh kanthi kahyangan pisan ya kanthi srana mangkono jeneng sira bakal ngaromake darah Mandura. Kuning disendika ngestakaken dawuh Kanjeng Rama mboten laku nyuwun tambahi berkah pangestu. Ya, lelungsen ndak bebakali pangestuku marang sira. Narayana wonten dawuh kula. Lan ayo ndak kanthi munggana kahyangan men rancak lakune ngliwati cing-cing guling ya, Nger. Ya
wiwitan tulus nyokro ring Prasiwara Jahnawi Suta kang munggah kalihing rata teter tumiyang kang sarotama yen ora kleru kang dadi panyawangku iki bocah Saptawarga panengahing Pandhawa Permadi Nuninggih Kakang Mas kasinggihan kula ingkang rayi Permadi sembah pangabekti kula katur Kakang Mas ndak tampa kok tekan Mandura ki sebabe apa nyuwun pangapunten gentos kula nyuwun prisa king menapa kok paduka ndangu ing kados mekaten wong takon kuwi adile diwangsuli ora kok njur genti takon nyuwun pangapunten ala tanpa rupa kula menika ugi trah Mandura iya yen trah Mandura sakwuse tekan kene arep ngopo yen Bratasena ketok anggene makarya ketok anggene nyambut gawe merga mateni Patih Surati Mantra kowe rene iki lha ngopo nggih badhe pinanggih ketemu sapa pinanggih kalian mutiaraning gesang kula mutiaraning uripmu ki sapa tiyang ingkang kuwawi njiret jantung kula maknane piye tumraping Permadi luwih gampang tresnani wong wadon 1000 tinimbang nglalekake siji sing wis gegem marang sarine jantung sing kok karepke sapa ora sah takon mongso ora ngerti wong wit mau wis nyawang aku terus wong iki Bratajaya apa Kakang wit mau kowe nyawang Permadi lho mripatku sing kiwa nyawang dheke sing tengen nyawang kowe ayu-ayu nek kira kowe malah goleki lho sapa Sarmadi lho Permadi ya lho cah ning kene wah jan jungkatan ngangge minyak wangi barang aku wis kapok karo wong ganteng kaya ngene sok-sok malah gegasah pikir kok iso dadi wong yen ganteng ngono ki malah nggerus ati ngaku nesih legan rung duwe sapa-sapa adate malah anake loro telu ngono wis akeh kowe wis duwe bojo belum yakin nggih anak bojo ora duwe kok anak nang kamar mandi akeh mesti anakmu wis takon sing ora-ora aku lek omong aja kok saru-saru cekak cukupe kowe tresna apa karo Bratajaya nggih kaben kau jantung kula kapendheta jantung kula ingkang gumana musik telenging batos inggih namung Kakang Mbok Sembadra nggih Bratajaya Sara silahe iki pernah iki Mbak Yumu lho Mbak Yu malah eca sik mbregudul karepe dhewe lek ngene jenenge Bratajaya apa Permadi tresna karo kowe. Apa kira-kira kowe ya tresna karo Permadi? Tak takonane awakku dhisik. Carane nakoni piye? Kowe menengo dhisik. Aku tak rembukan karo awakku. Wak awak, kira-kira kowe tresna karo Permadi apa ora? Yen pancen ora tresna kowe menengo, yen tresna kowe obah. Meneng tandane kowe ora tresna sing ngomong sapa?
sapa? Sing ngomong sapa? Ananapati, apati wis. Wong wedok nek gendengi karo wong lanang modele nek ngono. Yen wong lanang iki tresna karo wong wadon, kangen karo wong wadon, dislimur jagongan karo kancane ngopi rokokan ngene wis ilang le mikir. Ning wong wedok iki rumangsaku malah saya ndadi, mula guling pirang-pirang amblas musuh wong wedok. Aja ngono to Kakang, nyatane padha legane tegese aku ora ngrusak pagrayu ora mbubrahke wong omah-omah. Ya apik lah ngono. Ning jer Basuki mawa bea. Maknanipun kados pundi? Lakone Panjangka kudu mawa pangorbanan. Tegesipun kowe bakal ndak pek dadi kadang kuipe lamun to gedhe labuhmu marang Narayana. Tegesipun ripalungguhan iki aku dadi jago. Mengsah surati mantra. Wis kuwi mau wis. Mengkayangan Yudha Kala Kresna ratu saka Dwaraka Kawestri. Kowe melu aku yen gedhe labuhmu pinter gawe marming rasaku adikku peken. Yes. Mboten langkung ngestakaken dawuh. Yes, piye buktekno dhisik kaprawiranmu ora. Ayo. Pandhawa tata gadewe saya Indriyaksa sara maruta ana satriya ireng cilik bendeles aja nganti mati tanpa aran ngaku sapa Gus. Lekno mripatmu jerengen gobokmu. Jagoning para dewa saka Mandura Narayana. Ing kondange Narayan iki kowe. Ya pancen kepara nyata. Sapa iki? Ratu saka Ndwarawati Purwayuda Kala Kresna. Ing atase dewa wae padha salang tunjang kowe maju perang padha karo njaluk terking traka jahanam. Aku minangka dutaning adil kinen Brasta Sukertaning Suralaya. Janjura minggat tak kedhepake ketiban tanganku borot sirahmu. Rasa kagan bebangal saut tekuk pedhot boyokmu.
Ah. Eh. Oh. Madangi jagat tuk mungup-mungup paning saputa ing wukir marbabang sumirat keneng soroting surya mega lan gunung-gunung wae nrimakake utang wirang nyaur wirang tang pati nyaur pati iki patih kuda kala kresna ya gada mustaka golek bela endi narayana kokop getihe nyoh terjangmu sing ndok sirnakake pepatih saking Dwaraka Kawestri yen ratune kemau Yudha kala Kresna mau sing nyirnake pun Kakang patihe sing ndok pateni sapa nun inggih Kuda Birawa
Udawala Kresna ya Gada Mustaka. Ning semune si Gada Mustaka iki sukmane durung bisa manjing ana kelanggengan kudu golek dalan panitisan. Nitis dateng sinten sok ana sing mbacutake. Apa-apa ora kudak critake neng kene karo kowe. Apa-apa dipamerke kentekan kuwi mergo iki kerep neng kene iki. Monggo kula dherekaken sowan wonten ngarsanipun Sang Hyang Girinata. Pamrih mestinipun dewa badhe paring wujudipun bebingah. Jare sepi pamrih rameng gawe tik njaluk bebungah. Nganggo dasar apa? Semune Siadi kalah karo pasemone Oyot. Oyot kae Nadyanto mapane ana sajroning bumi. Duwe kewajiban ya kuwi ndodosi padas lan watu golek banyu nggih nguripi wit-witan karo godhong sakwawane. Nadyanto bareng wit mau gedhe ora ana wong sing ngalembana marang Oyot. Sing dialembana mesti wite sing gedhe, godhonge sing ijo royo-royo, wowoane sing seger. Ora ana sing ngalembana karo Oyot. Nadyanto Oyot ora entuk panglembana ning tetep netepi marang kewajiban anggene golek banyu nggih nguripi wit lan sak piru-turute kuwi mang. Siadi menungso aja kalah karo pasemone Oyot. Sukata marang soreng preng ngudane arum sinugraha ing Gusti Narayana kridane bocah Mandura becik Narayana kelawan Permadi ingkang tetela bisa bingkas marang retu ingkang trajang ana kahiwangan. Tegese samubarang ingkang ndok tindakake cetha lamun to hanjep marang kamulyane Tribawana. Muni nggih Bu Kulun. Wis satrepe lamun to jeneng kita nampa ganjaran Nadyanto jeneng kita ora ngarep-arep sepisan. Jawata bakal paring wujute kreta pusaka ingkang aran Kyai Jaladara. Ingkang angka loro ya kuwi bendhe arane bendhe Pancajanya. Lan ingkang angka 3 gandeng ripalungguhan iki Dwarawati suwung ratune wis sirna, lenggahana tetepa dadi ratu gandeng jeneng kita. Mangka wadahe Sang Hyang Wisnu nganggo jejuluk Sri Bathara Kresna. Ngaturaken panuwun ing tanpa upami Bu Kulun. Dene paduka paring sih nugraha ing kados mekaten. Kuwi ndak tebus dhewe sarana laku dewa mung dadi srana. Kantinen Dwarawati sing biyen rusak-rusakan tumuju marang ambangun ya mbangun lahir ya mbangun batin sak utuhe. Tatanen marang para kawula aja sok dadi pangarsa njaluk dikurmati karo wong cilik ning sing pinter ngurmati karo wong cilik. Aja sok kepengin dimulyake karo wong cilik ning mulyakna karo wong cilik. Kula nggih ngestaken dawuh daya-daya kula nyuwun pamit. Bakal menyang endi? Semunipun kok wonten ingkang gelo tumrap lelampahan menika.
Wis modar cahe. Kakangku sing tak tresnani Kakang Udawa. Wis modar cahe. Mutung kasarung ya. Intine nderek mangayu bagyo, wis dudu wong lumrah, dudu wong pidak pejaraan. Wis dadi ratu go Binetara, aku dadi kere ana Widara Kandang, kandange kandang sapi. Sik to. Kowe iki critane iki nesu karo aku ngono kok piye? Ambuh ora. Apa ndok kira aku lali karo janjiku, ndok kira aku lali janjine? Lamun to biyen rekoso dilakoni wong loro, mulya ya dilakoni wong loro. Nyatane kowe mulya, aku tetep dadi kere kaya ngene. Kowe entuk kreta wujude Kyai Jaladara. Lah kowe ya ndek kreta malah gonta-ganti terus ngono. Aku pancen bakul kok. Kowe iki tetep tak tresnani, wong semene iki sing awet dhewe iki kowe kok. Alah mulih ning Widara Kandang wae macul ngarit golek rambat. Aja kaya ngono kuwi aku biyen lak kandha. Yen aku dadi pendhita, kowe dadi cantrike, ya ta? Yen aku dadi ratu, kowe patihe. Matur nuwun sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna dening ngangkat dumateng derajat kamulyan kula dados patih wonten negari pundi wau? Ana ing Dwarawati. Nggih. Ngibaratipun jenengan menika ingkang kagungan kreta, kowe kusire ning iki dudu kreta lumrah lho. Men permadi. Ah, bot permadi timbang aku. Iya. Kowe sing ngendhaleni kereta. Ning aku pengen jajal kaya apa wis sik. Jaladara. Nggih. Jaladara iki kereta perang lakune alon-alon. Lah ngene iki tekane kapan ora? Lah tekane kapan ngono? Lho disalib karo terios. Kowe iki patih ya patih ora usah dadi kusir-kusir barang ngene ben ngopo. Mengko permadi sing dadi kusir. Wah, lakon nokso tak kandhani wis. Tak kandhani. Wis ta dadi patih. Kula lenggah wonten kepatihan. Patihan wetan apa kilen? Ini Hamsa. Tetep mapan ana ning Widara Kandang. Tek Kademangan iki. Widara Kandang iki desa. Moko sak ngertiku Widara Kandang iki ke bawah keperintah Mandura dudu Ndwarawati. Oh, iki calone ana lakon udara waris tenan iki. Aduh paman batang keprimanku apa sekalana disuda paman agemang landine papalan yen wis wong sakala awe sanutulan kata jenenge kewan rasa
uyung. Ndara Bratasena. Wah, iya. Enten apa? Wah, iya. Nyuwun pangestu ya Kakang Semar. Inggih, Ndarawati, sesembahan kula Sri Bathara Kresna. Laku dharma ingkang mangtindake kanthi ati suci satemah babar rahayu Mboten namung kamulyan dika pribadi ning kamulyaning jagat. Kamulyanipun jagat lumebera dumateng keluarga ageng Bapa Suwita kaliyan Ibu Mariati ingkang tasakuran ambawarsa anggenipun bebrayan ngancik 50 taun utawi kencana. Mugi-mugi tansah manggiya hayu lan rahayu, manggiya panjang yuswa ingkang kebak ing barokah, tansah sinampuran kamulyan dipun payungi dening kabagyan dening Hyang Agung, Den.